Sehat deh Noni. Alhamdulillah. Jenengan pripun? Sehat waras. Ketoke bunga irem. Ono info apa iki? Info kenakalan. Kenakalan ya kae bagian kanan kae. Saya sudah aku wis madhep ngulon. Oh, madhep ngulon. Kono ngalor. Mereka madhep ngendi Mas Ilo? Ngulon pundi, Pak? Mriko. Lho kono lho, Om. Aku ya madhep ampun. ngulon. Alhamdulillah. Iya. Nggih, pripun? Nyanyi, Nduk. Seliramu tak solo esek. Single. Niki mungkin ada request dari Mbak Manten. Lah, tak salim sik ya, Mas. Sesuk aku ra iso rene ngono. Kowe sesuk ra rene? Heeh, aku sesuk terbang ning Kamboja. Nggih, ngedel ginjel. Wah, mane. Nggih tuku motor, Mas. Motor mabur. Heeh, motorku Grand Max. Kutil kari grene tok jare. Miep kutil. Halo Mbak Manten, selamat malam. Yang sedang berbahagia ini mau request lagu. Masya Allah. Bunga ya, Om nganten anyar iki. Kowe kapan? Kamu Aku kapan? sok Senin. Senin apa? Tanggal 32 Januari. Oke. Solali ya. Oke, Senin paing ya. Lagunya apa, Mbak? Oh, iki langsung dikai Bukit Berbunga. Hah? Apa-apa. Patut ora iki? Apa, Bu? Mbak, Bukit Berbulu jare. Bukit Berbulu. Gune sapa Mbak sing berbulu? Wow, berbulu. Awalnya berbunga gandeng musim kemarau gogrok Garing. berbulu. Rontok ngono ya. Positif. Iya. Pripun iki? Bukit Berbunga tidak harus digarap dangdut. Ya. Iya. Bisa dengan nuansa jaipong. Oke. Mas, Langsung belum- dikasih ya, Mbak. Nanti dari dulu habis itu goyang. Mas Mul Kampret silakan. Ayo Roman penari latarnya. Nang ngono man. Pengki wis entuk sawer piro? Blas. Urung entuk. Ya engko tak transfer duwe rekening ora? Mandiri. Gak duwe sesuk gawe ya ning lor puskesmas ngendi, Mas? Banglean. Banglean. Tersesat. Walah man sehat ya. Walah. Alhamdulillah. Ngono le awet ya. Nayu dhewe. Ayo joget le, ayo. Duwe dikudang noni lho, ora ngger wong dikudang noni lho Masam. Kose musiknya rong anyak. Bukit Berbunga mulai. Ayo Mas Manten, Mbak Manten ya. Di sini aja goyang. Ayo Mas. Ora apa-apa. Ayo yo. Kita turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga say, bukit yang indah. Di sana kita salurana berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Tora-tora karena kita selalu datang berdua di
tidak manten sudah ope Ya. cok. Oke, Semoga makasih. menjadi keluarga yang samawa ya mas. Iya. Langgeng dunia akhirat. Amin. Siji nggih selawase. Ya. Ora kaya kanca-kancaku ngono kae lho. Ya Allah. Audisi ya. Kancamu enek. Oke iki nek 20. Jari wong rabi jari golek cocoke. Lah, kuwi nek karo liyane ngono ki berarti gak cocok apa? Berarti rong cocok. Imbo ya ngono kuwi. Nggih, mampir Bos griya kula nggih mriku. Omahmu ngendi? Etan nggon tebu-tebu lho. Oh iya, matur suwun. Matur Cak. suwun. Nggih.